Omahmu iku endi sih ajane? Kok menek mulai ngidul? Surabaya coret. Oh, bener Darjo kan? Darjo. Lho wingi ku kate nang omahmu Darjo aku. cedek Surabaya. Wingi ku Tapi kate nang omahmu. hmm, Terus mari ngono kan ya kan gak ero ya, sing alamat mbok kek hmm. iki alat jalan iki Sidoarjo ta Surabaya tak map lho. Kok error ngono lho. Mapmu sing error. Iya, mesti Gono ngono. paketane paling. Ono lu akeh kandhane kok. Kok aman ae. Arek-arek nang omah ya Iya. selalu aman kok. Loh, mesti kan yo. Dalane lho iso dibulet-buletno ngene kaya ulo-uloan ngene, mari ngono error lho, gak nyampe teko nggone. Bukaan sih. Iya wis ki lho delok andalah. Lah wis bener ngono lho alamate. Lah iya wis bener. Tapi mesti gak tekan omahmu iki bulet-bulet ngene lho. Prasok awakmu tau cerita Sidoarjo ngono lho. Belit-belit ngono ya. Iya, Nang menggok-menggok map ngene lho. ngono ya. Heeh, koyo akeh halangan ngono lho. Heeh. Heeh. Soalnya Google Map gak iso nembus dalan rusak. Akeh Dalan dalan rusak. rusak nang Darjo soalnya. Hah? Akeh dalan rusak soalnya. Error. Map gak iso tembus. Gara-gara Gara-gara iku. nemen berarti. Gak iso wis. Ya. Dadi nek ono dalan rusak ngono Google Map mbliut ngono. Ya bener. Sampai error. Ya wis iki masalahmu Pantesan gak omahmu Gak tok. Lah penliwat Darjo mesti kesasar. Ngindari